segala. Sing kemaki sapa? Aku nek videone lho. Lha nek kamerane lho. Karep-karepmu. Lho. Sing kemaki saiki sapa? Nek videone lho. Kene golek dalam, kabeh dalam. Lah kene pinggiran nek jeglongan kok. Foto-foto dalane kaya dalam. Lah kira arep ning dalan piye? Pinggiran nek apa? Enak videone lho. Enak videone lho. Ayo ora apa-apa. Ayo. Ora ngedalan piye? Pinggire tane jeblongan kok. Ayo saiki karo aku.